Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Alis sama tuh karwak nes terus bengok aja. Luar biasa. Biasa di luar. Ngaturakan Sugeng Riyadi. Wow. Yeah. Saya aku ngerti boso jawane Idul Fitri bulannya Yadi. Kenong kesembrono. Suwesti supaya jumeneng minangkani pamundutane panjenengane Bapak Haji Sukirno. Ayo Mas disepoti Mas sing dendang plak-plak ning nong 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 ning yuk Ika Suhesti. Sugeng Dalu
Mbak Ika Suhesti. Nggih, sugeng dalu, Mbak Cangi. Nah, pripun kabare? Sehat? Alhamdulillah sehat. Nah, wah, dan alhamdulillah panjenengan iki di antara yang lain paling cerak dhewe. Nggih. Mergo panjenengan iki daleme jarene ngendi nok? Tanjung Sari. Tanjung Sari Gunung Kidul. Heeh. Wah, dasare panjenengan ya dikangeni karo para pandemen. Ngaturake utawa menyapa dumateng para pepundhan lan sanak kadang senengganeng kene gandeng iki jupe sawalan ngaturake monggo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya ingkang rawuh wonten ing tlatah pundi menika Pak Dalang? Kelampok Kali Tekuk Semen. Kelampok Kali Tekuk Semen. Yes. Ngaturaken sugeng riyadi, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, uga ngaturake anu lho. Mbok menawa kanca-kanca kuwi wingi to pirang-pirang taun iki nderek iki Kisna Nugraha kuwi ana lupute sak kanca nyuwun gunung samudra wonten ngersanipun para pepundhen. Injih, mbok bilih selami pinten-pinten taun nggih, Pak nggih. Nggih. Wonten kalepatan rencang-rencang WL sedaya kru sinden dalang pokoknya semuanya sound system. Sound system pokoknya semua kru mohon dimaafkan kalau ada kesalahan. Ya. Yeah. Bengi iki uga di live streaming siji. Satu, apa? Channel Dalang Seno. Dalang Seno. Dua. Dua. Channel Kisna Nugraha. Kisna Nugraha. Tiga. Tiga. Kae tok waca kae. MS Studio. Nah, dipandhikani karo kadangku Mas apa Dimas Kentit. Kok kowe kenal kae biyen kaya kejobo pandemen wayang kulit, kaya uga pandemen campur sari Gunung Kidul tinggalane almarhum Pak Nanto, jadi yo kenal karo aku. Oh iya, Dimas. Ya, mergo aku biyen ki yo sak durunge apa kuwi dereke Kisna Nugraha yo tak selani dereke almarhum Pak Mantos 10 tahun melu garap CSGK, dadi ora ana ilange yen tak aku melu ngangkat jeneng Gunung Kidul. Luar biasa. Pancen kok Pak Dalang ki apa-apa diayahi. Heeh, pancen kok aku yo. Duh, iki dinggo pembukaan gandeng panjenengan sing piyang Gunung Kidul iki dikersake supaya ngaturake Putra Nuswantara ning dibawani. Iki mau wis kepareng nyawer kanca sinden ya wis disawer iki panjenengane maringi apa kuwi apresiasi kangge kanca-kanca warga Laraja. Ditampa diklumpukke. Siap. Iki mengko mbaka siji ya sinden-sinden tak aturi maca ora mung aku dhewe. Ya, dibawani ya Nduk ya. Nggih, menika wau pamrentan saking Pak Haji. Pak Haji Sukirno Ketua Haji Sukirno. IKK. Ya. Uga diaturake wonten ngersanipun Ketua IKG. Nggih, siap. Pak Haji Edi Sukirman iki ya ditunggoni kanca-kanca sing Jakarta sing rawuh ya akeh ana si Mas Olin ya rawuh kuwi ya duwe channel dhewe. Channele apa? PWKS Jabodetabek. Wow. Terus ana Mas Kalis Prihanto kuwi ya ana. Di bawah ini ya Nduk ya. Nggih. Kula engko ngendi Mas? Sing ireng, sing ireng. Sing kaya neti, suling sing kaya neti. Suling ya. Iki warnane apa wae kok? Oh, warna apa ana putih, ana ireng. Nek sing ireng cendhek kuwi dienggo neti, nek sing dhuwur ngene iki dienggo ikang. Kurang, kurang kuwi. Ya, ya wis tak bawani sik. Wah, iki lho apa sulingku. Neno neno ya. Nah, ngono kuwi. Ya ben kok neng di neng di nggo suling. Pancen ya aku biyen mula bukane yang mergo ning warga Laras Cilimen kuwi nganggo suling, nah malah terus para penggemar iki pokoke nek cangik saka Bantul pokoke kudu nggawa suling. Aku ki spontan iki lho, Pak. Piye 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 piye? Coba-coba meneh. Wah, ngene. Mengko ngono meneh ya tak sing rada-rada. Senengan. Ya, yuk. Aduh. Deg-degan aku. Mulane aku ya ora noleh. Nek noleh piye aku nek namatke Kang ngono ya nek kadimbur iki rasane ya piye deg-degan aku ya. Piye? Ayo bodimu kaya gitar kaya ngono to. Hus. Besok pintar
menika Pak Sukirno kalian Pak sinten ning ngasta Pak Wahono napa sinten Pak Wasono menika putra asli daerah Gunung Kidul Mbak Ika Suhesti karo disambi maca layang no engko sinajan ben maca ndakne engko ndak Mas kesel mengko ndak Mas kesel Mas Sangkolo masyaallah ya saka sapa ngersake apa diwasake nyuwun lagu liwung dibawani ingkang nyekar Mbak Tatin utawi Bu Prastiwi kagem Sinoman IPPK Ikatan Pemuda Pemudi Kelampok saking Ibu Yayah Ibu Yayah Rukoyah dari ya. Ibu Rukoyah disertai gue apa abang-abang kok biru-biru abang-abang ya disebut enggak? Sebut apa-apa ben bong-bong penggali sing ngersake 100.000 dari Bu Yuyun ya. Terima kasih dilumpuknya dadi siji nggon mukae liwung ya ya tekan ngendi nanti Bu Prastiwi karena Mbak Tatin malam ini enggak oh iya Mbak Tatin iki gandeng ya wis duwe ayang dhisik ya alhamdulillah kanca-kanca sindir warga laras iki saiki ya wis do PJ dewi-dewi tekse sok do dadi bintang tamu kalebu kaya Mbak Ika iki ya ngono amin yen wes bisa nyambut gawe lagune akeh lho aja semelang wis to sing penting lakone banjaran tetep kecekel iki mengko ya saksek saksek kudu mlaku sak mas dine dilanggangke ya nduk ya siap rehnen ban barbawa cara wong nyambut gawe kowe iki ben ana seren dhisik ben ambekan dhisik tak intronane saka suling nah yuk kanca-kanca warga laras kuwi sadurunge sinden kuwi ya wis dadi penyanyi campur sari dhisik dadi ya ora mokal nek ya nggon campur sari wis mesti mumpuni ya dhisik campur dhisik kuwi iya campur dhisik ayo aku sing tak pikir-pikir le campur kuwi larangan ya iya iki mengko ping pindho ya nduk ya ning sing kepindho mengko langsung keras bae ya yuk
Bu Pak Rebu enggal manengo anakku melasa marang ibumu ijabu ikut kukuku bisa spesial kakak Mbak Haji. Wah, jan. Gini iki ora nganggo musik ya nganggo suling ya wis kaya campur sari. Ya. Ya, ayo Mbak Leka, Mbak Ika lenggah dhisik genti liyane. Heeh. Nganti grogi aku nak ngadepi iki aku. Kok jenengan iki grogi to? Mbah aku nek ngadepi sampeyan iki mbah arep munika ya kleru lekak. Ketok iki ora konsentrasi. Ha. Ya, matur nuwun Mbak Ika, aja ketanggungan, Mak. Ketanggungan piye? Iki mau Pak Sukirno yo uga mersake meneh langgam dadi ati sing dikersake panjenengane Mbak Ayu Purwolestari ya ning pelok apa kuwi sepote tetep isih pelok Mas mengko le pindah sendro nek Mbak Ayu wis kepareng jumeneng ayo Mbak Ayu minangkani pamundutan dadi ati yuk Mbak Ayu Purwolestari warga laras. Dalu. Injih Sugeng Dalu. Dalu Lek. Kok Lek? Lho nek bojoku nek nyelokke Lek. Oh iya ya bojomu kuwi pernah isih ponakanku dhewe. Sopo seniorku? Kok iso senior? Ayo piye to? Aku ki nek karo kae najan upama ya upama di biji ngono kepinterane ki luwih akeh aku ning kono ki tetep. Aku ki dianggap junior. Dadi aku nek ngundang bojomu tetep seniorku aku kan. Macam sekolah dalam kena jam piro nduk? Kula wau jam setengah gangsal. Ora macet ta rakan? Lancar. Sing macet bojomu engko gekan mahal. Iya, lancar wong kula turu. Oh, ayo padha kakangmu. Kakangmu sing ngasta kendang kuwi rak melu sak mobil karo aku. Aku tekan saka ngomah tekan kene iki blas tanpa nganggo melek bocah iki. Wis elok tenang kok. Iya. Sopo? Keselok ya bladekan. Mambengi ning ndi? Mambengi nderekke anakku ki Wisnu Hadi Sugito. Ki sak ploke ditinggal almarhum Kisen Anugrah sapa-sapa ditutke kok kuwi. Ya ora apa-apa. Pokoke bising telo. Awane gabur. Gabur apa? Gabur sinden. Kok gabur sinden piye? Lah ngejak piye kok ora jelas. Lho kok ora jelas piye? Lah kan Mbak Oriza niku wasian. Heeh. Karo Oriza? Nggih. Oh, malah di ngerti iki aku. Debul karo Oriza to saiki. Napa? Napa ne? Lah nyambut gawe. Oh, lah nyambut gawe. Mbak Oriza, omake tak geseh.
Anu duk menyapa dulu kalih para. Nggih, sugeng dalu para tamu ingkang sami rawuh. Hooh. Anek tok wong Sulim melu ngomong terus kae. Oh iya, kleru aku. Niko ket jaman Pak Seno melu terus e. Pokoke sapa-sapa sing mayang iki mesti ana. Oh, lah nggih. Kena nggo titenan wis to. Gek niku nganu pengarise jenengan. Ya ora, pokoke kena digoti tenan wae. Wayangan ki anggar ditunggone Wisnu wis to. Mesthi bakale apik dadine sesuk mesti. Muga-muga sesuk bojomu nek mayang ya tunggone Wisnu kae. Gek kapan? Minangkane pamundutan lho iki. Nggih, minangkane pamundutan saking Pak Haji Sukirno. Nggih. Ngersake dadi ati dibawani lho ya. Kino, sampean ya kegilir melu macake request. Oh nggih. Ya ben adil ku melu macake kabeh. Iya. Yeah. Seko sapa ngersake apa? Pira? Iya. Nggih. Katur Bapak Ibu dalang nyuwun dipun tembangaken dandang kula Pardino Mebel. Nggih, niki sing nembang Bu Prastiwi. Oh. Bu Prastiwi neng kene penggemar ya. Oke wes sing kasepuhan iki penggemare Bu Prastiwi akeh tenan neng kene. Diwacake meneh, Nduk. Ketoke akeh kowe ketoke. Tresno sesideman kanthi atur selamat gelar budaya dalam rangka sawalan dusun Klampok Kali Tekuk Semen Gunung Kidul. Semoga sukses. Amin. Nggih menika dikanteni lembaran kalih abrit. Abrit loro. Nggih. Ketoke mangku tak wocek ora ming loro iki mau ki. Aduh, kula ora iso nambahi wah jan. Mbok ora aneh-aneh lek. Ya pira-pira ya disyukuri dadekke siji, ya. Oh nggih. Niki, Bu. Bendarane sapa? Sekawan, Bapak. Sekawan menika. Oh, ora korupsi to aku mau nang kene wis ketok kok. Nek ora loro kok korupsi mesti. Wah, jane. Kok ya ora sing lanang ora sing wedok to ya. Aku ketok ya nggo kacamata lho padahal ya mesti gesek. Wah, jan wis saiso mipil iki. Niki, Bu, cakepanipun. Ya ben dipelajari dhisik karo Yu Prastiwi. Ya. Disinau nggih, Bu, nggih. Besok metu. Ya. Di apik-apik nek suarane mumpung iki ya awak dhewe ya cara wudun iki iso mecah. Mergane awak dhewe kan suwe ora wayangan iso langsung ngene iki lho. Oh nggih. Muga-muga kanthi diadani wayangan ning Klampok ngene iki sesuk terus dulur-dulur liyane ya terus ngadani wayangan iso secara langsung ngene iki lho. Amin. Nggih, gek monggo Bu, Pak, gek sami nanggap. Wah kok terus tawa. Gek terus do tarian. Tarian nggih. Among hati pawi tane ya terus pisan kena yang
nano nano yen angel angel ke iki penggemare almarhum Ki Seno Nugroho utawa kadang-kadang PWKS adoh-adoh ya padha kepareng rawuh. Nggih, sami kempal menika. Kaya ta, kowe weruh sapa wae mau? Sinten sing tak kenali PWKS kuwi lho. Ana Pak Toni ya rawuh. Pak Toni, nggih. Simbah menika. Buntane ireng ya rawuh mau. Sapa? Endi mboten ketok? Ah, bindeng mau ana njaluk rawuh aku mau. Oh, amor Pak Parjo. Iya. Keh, wae matur nuwun. Kadang-kadang oh, yeah. PWKS ya do kangen karo warga laras. Nggih. Okay. Wah, kuwur aku diwangsuli terus karo wis. Tan kena asah di introne suling ya nak ya. Lah keng napa? Mergane iki lakone iki banjaran ku nek ora saksek-saksek mengko ndak nek ketinggalan lakone kudu rempet lakone ngono lho. Oh nggih. Ya, yo. Langgam terus mengko sing kepindho dijaipongke. Gali sing kaya ngapa? Oh,
Akhirnya Mbak Ayu karep piye lemune ning joget ya lumes. Ya anak ya. Kasih Mbak Ayu kek lenggah ya wis diaturake katur ana ngersane ing winanting pakonatan panjenengane Bapak Haji Sukirna ya wah aku sawang ning kene iki piye dadi kelingan nalika kira-kira wis 20 taun kepungkur lah piye mergo nalika samono kuwi aku ya tau sawang ning kene neng gone sapa neng gone sedulurku tunggal sakos tunggal kanca sekolah sapa panjenengane almarhum Mas Karso utawa Sukarso kuwi sedulure ya sing lenggah ana ning kene biyen wayangan ning daleme Mas Karso kuwi sing mayang biyen kuwi almarhum Mas Margo Widayat heeh kuwi kancaku sak kelas biyen jurusan pedalangan ning dilalah biyen bar limbukan almarhum Mas Margo Widayat kuwi ya mutah-mutah masuk angin terus diganti almarhum Ki Seno Nugroho ya perang nganti tekan esuk biyen aku biyen sing kendhang biyen wah biyen aku sing ngendang ya sih mempeng biyen ya muga-muga Mas Karso ya diparingi kasuwargan jati amin heeh iki mau kadange sepuh ya kepareng nemoni karo aku ya terus gek piye meneh iki saiki gentenan sing request lumantar chat WA iki panjenengane saka kadangku panjenengane Pak Gino Dikari Putra Baladewa iki wis wola-wali ya wayang Climen ya wayang secara langsung ana ing lokasi iki mesti kepareng nyawer ya iki sing dikeparengake sing dikersake ya kuwi panjenengane Mbak Elisa diduetke karo Mbak Agnesia Nandasari ya perkara le macake mengko ning saiki panjenengane Mbak Elisa karo Mbak Agnesia genti tampil ana ing pepanggungan pelok oh Sendro ya ayo Mas Yun disepati Mbak Elisa Fit Agnesia Nandasari yuk sama tuh karo Agnes terus bengok ayo luar biasa ya di luar kamu udah dari siang tadi ya Bu Agnes iya ya, kamu mau digoyang cungin di sini elok pokoknya Agnes bengi iki mlaku cara cekin nukan ngonengen iki pokoknya tapi awan mau ya sudah di bintang tamu campur sari bengi sih melu wayangan elok tenan tepuk tangan buat Mbak Agnes ya yang sangat energetik sekali. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sedaya, nggih sehat sedaya nggih. Bapak-bapak mesti seneng nggih niki saged gelar wayang nonton wayang malih. Pun kalih taun mboten saged nonton wayang, sakniki saged nonton wayang malih. Los karo mudik karo nonton wah nostalgia. Ngaturaken Sugeng Riyadi. Saiki aku ngerti basa Jawane Idul Fitri bulane Yadi. Ri kan hari. Riyadi kuwi tegese ari. Riyadi kuwi Ri kuwi tegese ari. Hari Yadi Idul Fitri. Heeh, tegese Yadi iki gedhe tegese. Yadi. Dina sing gedhe. Penet Yadi. Sopo? Bapakku. Oh, bapakmu berarti lahirnya pas Idul Fitri. Heeh.
Oh, si Adin niku ageng. Oh, tak kira bahasanya itu Idul Fitri basa. Ngapunten Ki Geter, request kula sing sing dhuwur. Aduh, sing dhuwur sing ngendi iki? Sing rada dawa. Oh. Sik dhuure niki nggih. Ah, dhuure iki rada dawa pokoke. Dhuure meneh. Pantesan iki, pantesan. Oke, dhuwur meneh, dhuwur meneh, dhuwure meneh. Mbak Elisa namung mucuki. Terus dhuwure meneh, rada dawa pokoke, ucapane dawa pokoke. Berangkat kalih mantri niki wau kula. Nggih. Saking Putra Dikari Gina Baladewa niki nggih. Nggih. Dhuwure meneh mboten? Ora, dhuwure siki. Rahasiamu. Rahasia-rahasiaan. Jakarta Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minal aizin wal faizin kagem keluarga warga laras, kagem sedaya penggemar berat warga laras wonten ing papan pundi kemawon. Kawula ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat sing sengaja utawi mboten sengaja kula nyuwun pangapunten lahir tuwin batin. Apa iki? Kopine metu. Oh. Iki tugas iki macake request wae kok malah mikir kopi barang. Kopine iki ben dipikir sinoman. Nggih, okay. Mas, iki sindene kabeh njaluk gedhang. Oh. Pita iki. Perasaan iki mau awan ra kok jadul kok sak dadi mas. Lah gedhange ning iki kabeh ning Wiyogo sindene do pengen gedhang. Kacang, iya. Mau wis ngomong karo Pak Wiyogo njaluk gedhang. Piye? Njaluk gedhang. Oh. Pengen. Piye, Kak? Kan durung gedhange rong metu. Lah mung praktek e ya. Lucu kok saung, njaluk gedang kok njaluk gedang. Iki piye maksude piye? Ya gimana, masa ya gedang gini iki siji gedang. Nek mau piye? Gini gedang. Oh, kok kanggo ngene barang? Ini naik turun tuh Masnya ben mantep. Oh, iya. Sampun mlebet transfer rekening Mbak Elisa Rp 1 juta request memanik swanten Mbak Agnesia digarap seragenan lajeng dangdut ala WL. Loro Asmoro, swanten Mbak Ika digarep dangdut ala WL. Dijatilke Mas Dodo kameramen jatil sayap guyub. Salam guyub rupang kompak selalu kagem warga laras. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sama diralap buatnya Mbak Elisa sidane karo Mbak Agnes. Mereka sekolah sing memane Mbak Agnes sepatas direncangi Mbak Elisa. Wes tekan kuno bayo jodok poco liane muka. Liane cefan delong. Kulo nggih aja ngaturake. Oh iya. WA. Wi anel Mbak Elisa sing mlebu yo, Ken. Niki mboten setunggal mawon. Ora oh, okay. Dari Bu Warsini, nggih sugeng hamriksani Bu Warsini Tumiyono. Wah, ora kedang. Ini ternyata deket kandangnya Widodo Makmur Perkasa. Oh, iya. Deket kandang. Wah, jadi nonton beliau sugeng hamriksani Bu, ini ngaturakan selamat hari raya Idul Fitri kagem Bapak so Ibu Bupati juga untuk keluarga IKK semuanya. Mohon maaf lahir dan batin untuk ngopi teman-teman 1,5 juta. Matur sembahan Bu. Ya. Bawane aja turu sore kaki wajib. Oh ya, sak durunge diaturke bawane dhisik. Nggih. Tadi ada permintaan sambung wanci dalu enggak toh Pak? Sambung wanci dalu ada juga ini. Sesigeman juga ada. Sekalian aja ya. Oh ya, anut pokoke. Nanti nyambung Pak Putra Dikari itu tadi yang tak wacake yo ndane gelo sing kersake. Oke. Sugeng dalu Mbak Cangik Sugeng Riyadi 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin nyuwun gending sambung wanci dalu Mbak Agnes kalian Mbak Elisa saking Warjono Peranto Tangerang IKG. Oh iya, Bapak Jono. Ya, iki dadake siji kono Mas Janu. Wis sah iki wan. Yo dibawani dhisik katur panjenengane Ibu Tumiyono. Aja. Iya, nek apal meneng rasa bedek, aku yo reti. Kapok kowe, mungsuh kok Elisa. Wis klop iki. Nah, kok nek Gunung Kidul ki Wisnu, nek Magelang mat bleh-bleh, nek Parangkusumo ki si Soleh. Oh, nek ngambah kesuan. Nek ngambah kesuan. Kok terus dielokke golongan kuwi. Parem
mayang suarane yo sih cantas. Sak larik meneh nduk kok gek genteran Agnes. Benung roto oper nenggone anakku Agnes. Nyangking bokor kencang nane karo diselani macake request ya nek ya. Nggih. Saking Ibu Darmiati. Oh, iki Ibu Darmiati iki sing maune lenggah eneng London ning asline kuwi panjenengane piyai nglipar. Nyuwun langkam merengu kagem sedaya warga ngerandu katongan nglipar ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin ya. 200.000. Terima kasih Ibu Darmiati ya, dadi siji. Sampun Bu Darmiati. Dadi siji. Nggih. Tekan ngendi Mbak Agnes bajute? Isine. Isi oper meneh nang ngene Mbak EOA. Elok kae Mbak Agnes kok iso le nggawa mic tekan sakmene. Saking apike sound sisteme Mas Blendis ya. 1 meter. Sandang kelawan. Kelawan apa? Ah, rapal gene. Pangan. Pangan. Diselani meneh ya. Nyuwun gendeng lagu Kembang Rawe dibawani ingkang nyekar Mbak Agnes Nandasari ya. Kagem Sinoman IPPK Ikatan Pemuda Pemudi di Kelampok saking Wasono R ya 100.000. Terima kasih ya. Padahal tadi udah loh Pak. Padahal siang masih tadi kurang udah. Ya masih kurang. Oh awan mau Pak Wasono ya wis nyawer toh. Ya iki nyawer meneh kok. Iki ngersake alhamdulillah. Apa kowe ngrasake Kembang Rawe? Oke, okay, siap. Ya iku oke banget iki Mbak Elisa request-e ya engko nek sing kira-kira durung iso kecakan ya diaturke ning gara-gara mergo lakone ya lakon banjaran. Leres. Dadi hiburane ya ana, lakone ya iso kecekel, tontonane ana, tuntunane ya kecekel. Yuk. Wong melek sabarna. Thank you.
sing gede pangapuramu kang mas pepujanku. Mengko baju tenggon mau mani enggak nanti Mbak Alisa. Arab mandek sike, suwe sike wae ya. Ya, yuk. Mendah boyo ya. Langsung dibacutke minangkani pamundutane saka Pak Putra Dikari mau manikmu ya. Saka ngendi manut? Niki langsung danut apa langgam? Derek, apike piye? Kang Sen karo kanca-kanca njaluk didandut sik apa langsung langgam? Dangdut ya. Langsung dandut wae mergane engko kancane oke iki. Yuk. Yeah.
terima kasih Mbak Elisa, yes, Mbak Agnes, ya ben rata sisan. Heeh, iki wis loro-loro, saiki gentenan loro meneh. Sopo gentenan iki mau ana sing ngersake Mbak Ayuku Bu Prastiwi ben dikancani karo anakku wedok sing mijil saka Piyungan. Sopo Mbak Orisa. Iki mau pamundutane Mbak Prastiwi apa mau ben diwacake. Ayo panjenengane Mbak Orisa dikancani Bu Prastiwi supaya mandap neng pepanggungan ben disepoti kanca-kanca. Yo kanca-kanca. Apa iku sepote? Wes. Sampun. Nah, Mbak Prastiwi karo Mbak Orisa. Wah, nggih. Arepa sepuh iki panjenengane penggemare akeh tenan kuwi. Wah, nggih jelas. Elok ini. Kok ya ora pensiun-pensiun to yu kowe. Aja, aja pensiun sih. Utangku sih akeh. Aja. Iya, kuwi mau layang saka sapa diwacake sik yo. Sing sinten, Bu? Saking Bapak Ibu Dalang. Oh, kleru. Saking pokoknya sing kagungan mebel, Pardino mebel. Pardino mebel. Ngersake lelagu nopo, apa ana ucapane apa piye? Mboten nonton ucapane. Kono apa iki? Kapure mbok bawa. Ingkang ngangge Prastiwi bawanipun. Mboten wong loro, maju wong loro aku kok. Ya didung. Piye to? Sing pentas wong loro ya didung. Heeh, nyawacane no. Katur Bapak Ibu Dalang, nyuwun dipun tembangaken dandang kula Pardino Mebel. Oh, maksudnya iki dandang kula sing surasane tentang Pak Pardino Mebel. Lajeng, Bu. Dawah tresna sesi demang. Oh. Lajeng, Bu. Kanthi atur, selamat gelar budaya dalam rangka sawalan dusun Kelampok. Kali Wulu Kali Tekuk. Oh, Kali Tekuk. Kali Tekuk, Bu. Nggih maklum wong mripat pun tuwa. Oh, ya wis ora ono wulune ya sing omongne wulu. Nggih sithik-sithik ono. Dadi iki sing dimaksud iki to, Yu. Nggih. Ngresake lelagon sesi deman ning bawane nganggo cakepan kuwi. Ya didum karo anak Morisa. Wis sik no, sing sih nom sike, sing tuwa keri-keri. Sawerane piro kowe mau? 400.000. Ya dadekke siji pokoke. Nggih kula ya ora arep ngaki kok. Ha iya ngono. Pun arepa kula nangis ning rapopo. Lho maksude nangis piye maksude? Nangis mergo mboten keke kula. Ya ora wong iki wis tak aturke ngarep mau pokoke ya kerja bareng ngono. Nggih. Nggih Pak Geter. Mbak Cangik kok Pak Geter. Pak Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Bu. Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Kados wae lho, Bu. Mbak Cange, Mbak Limbuk ngoten lho. Kok kowe malah ngajari nok. Ngapunten. Wis kayak nembang ora. Yo didum rata. Kula riyen nggih, Bu. Heeh. Nggih, sing entom dhisik. Ku sing tuwa nggon keri-keri. Keri-keri. Tengah napa keri? Ya tengah karo keri. Sana sak niki nggih, Bu, sak niki. Sak niki. Sok sok rebo lho. Iki rebo ya. Jumat, Bu, niki sejenjing Sabtu. Oh. Saiki Jumat ya? Oh, nggih, nanti padha-padha bingung. Saniki nggih, Bu. Heeh. Ya wis rasa deleng-eleng bab dina wis kaya nang. Nggih, nggih, nggih. Pun ajeng mangap e. Heh? Pun ajeng mangan. Ya mingke meneh. Nggih. Dingkem keneh, Nok. Nggih. Nano neno. Kidul sampean
bareng karo bakso metu elok tenan bareng. Dalan Karang Moja. Mas, kula dikeki lho mengke. Nggih. Ampun lali. Wah, jan sinden saru tenan. Engko ra yo di. Lho, kok nek lali. Ora dibagai to yo. Ampun kawatir, Bu, mengke. Aduh. Nek ibu klebonan kewane. Aduh. Pak Santoso niki, Pak Santoso. Paling sing gelem niki duka mung kuwi. Tenan lho lak ngapusi aku. Dipendet mboten, Bu? Sopo sing gelem ya? Iki endi? Yo gendenan Yupras. Komplit Kang Ki kersake. Dadi kuwi iki surasane tembang karo promosi ngono yo. Iklan mebel. Ngasinan dusun ipun. Iki ya ditunggoni yo. Sapa? Ditunggoni karo saiki dalang bocah sing lagi SMP ning wis viral. Sapa penjenengane? Mas Yusuf Ansor kuwi lagi viral-viral ya melu seneng. Aku sing pinangka dadi wong tuwa terus kembangkan lehmu ngudi ana ing jagating pedalangan semoga menjadi kebanggaan Gunung Kidul ya. Tepuk tangan untuk Mas Yusuf. Semangat Mas Yusuf. Sesuk aku dijak ya Le. Ngobong-ngobong menyan ora apa-apa. Ya mula ya sing jenenge dadi dalang ki ya kudu gelem serawung nek perlu ya serawung munggah ning gamelan terus tepangan karo mas-mas kuwi ngono ben tambah jembar serawunge ngono. Yuk. Monggo warga samiyo mampir. Mampir nang yang gudit, mebel mosok nang gudit. Mebel jati akasi. Akasia ni, akasia itu akasia kayu, sing digawe saka kayu akasia ngono. Saged turun putu. Monggo lho Pak. Kowe iki butuhe nembang kok malah ngabani wong arep ngemplok. Enak banget Pak terus ya ketoke. Yupras nyon didulang lho Pak. Oh. Sambele nggone Yupras engko khusus Yupras dine sak mangkok engko sambele. Ganti no. Iki sampun, sak niki nggih Bu. Kusen pintu kursi sofa. Ranjang. Ranjang. Oh, ranjang, ranjang. Ranjang. Sok tanggo bubuk iki no. Nggih. Pun gadah ranjang dereng. Urung ala pasangane rungono. Oh. Ranjang meja makan lan lemari. Yo. Sareng nggih Bu niki. Bareng. Langsung tibake ning lancaran sesideman ya, Mas ya. Yuk. Iku kabeh su. Ayo gentenan sak larik none neno nano nano kula riyen Bu luwe becik maten nono timbang pamisah. Oh,
matur nuwun Bu Prastiwi. Sami-sami Pak. Iya, wis diaturke kabeh isih ono no. Isih ono menah iki sing akeh iki. Nek ya mengko nek sing ora iso rata ya diaturke ning gara-gara ya. Ning ya diwacake dhisik mengko ndak gelo ingkang padha ngersakake saka sapa. Wis kepareng transfer 200 ribu neng rekening Mbak Elisa nyuwun tembang gubuk asmara saka panjenengane Ibu Purwatiningsih Kebumen di Tangerang Selatan Banten ya terus ucapane semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kesehatan dan rezeki yang berlimpah dan halal untuk keluarga warga laras dan keluarga Mbak Agnes dan putra-putrinya. Amin. Al-Fatihah, semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosanya almarhum Bapak Seno Nugroho dan diterima amal ibadahnya, diterangi kuburnya, ditempatkan di surganya Allah. Amin. Ya. Terus ono meneh mau sewer dan titip ucapan ulang tahun untuk Bapak Haji Suyatno yang hari ini berulang tahun, semoga selalu diberi kesehatan dan kebahagiaan. Dari putune Ibrahim saking Mas Danu Hombo Kusumo sampun sawer 150.000 ya. Saiki dinggo penutup lah niki lakon iki ya dawa mergo sing jenenge Banjaran kuwi kejaba mau sak durunge lahir ya wis dilakoke anakku Elisa. Banjaran kuwi saka lahir terus tengah kuwi Darmo utawa bangsane Rabi Trofi Sudan mengko sing pungkasan Bratayuda ya. Lagu sing pungkasan diaturake tembang rawe mengko sing durung diserake engko diaturke ning gara-gara. Iki mau panjenengane Bapak Wasono ngersake kembang rawe dibawani sapa sing dikersake bebas. Gandeng digo penutup, gandeng awan mau ya wis ana sing pintas nang kene ya sisan dikatoke sisan. Dasare sing panjenengane Pak Wasono ngersake anakku Agnes ya ben dikancani papat sapa wae Mbak Agnes, Mbak Ika, Mbak Neti karo Mbak Wahyu Krisnawati ya. Ayo papat maju bareng disepoti nganggo sing neng roning tereret. Ayo Mbak Ika, Agnes, Neti, Wahyu yuk. Yo, piyai papa bareng. Yo. Kaya wong bingung. Piyai papa sing rada neracak-neracak. Yo iki Mbak Agnes, Mbak Neti, Mbak Wahyu karo Mbak Ika iki panjenengane Pak Wasono ngersake kembang rawe ning dibawani. Yo. Bawane sing kepiye? Bawane sing anggitanku dhewe ben diporo papat iki mengko sak larik. Yo. Diwiwiti saka gandeng sing direquest ki Mbak Agnes ya ben diwiwiti karo Mbak Agnes. Ning nong nang nong yuk. Wiwitane mong linggo jejeri. Larik sing kedua saka Pajangan Sleman bablas kene Tanjung Sari Gunung Kidul Mbak Ika tundane sembrono saka Tanjung Sari Gunung Kidul medhun bablas ning minggir Sleman Mbak Neti Sulandari ning nonanung suwe-suwe mongko nek arep ngerti ya net ya. Nggih. Jan-jane aku gawe bawa iki inspirasine ya saka Mbak Net iki. Waduh. Kok saged, Pak? Ya tenan mergo mbiyen iki nek lika
arep wayangan yang dia rak sok nganggu bis gede toh. Aku rak jajar karo kono toh. Lah wiwitane ya mergo ming sok ngujengi tangan barang ngono kuwi. Ah terus dadi tembang ngono. Heeh. Enggang dalem malih nggih, Pak. Terus ngujengi gelungan barang. Iya, mula iki gandeng iki tembang iki inspirasine saka Neti. Neti meneh. Nanu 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 nanu. Kayang apa sing kenes lho. Mungan mejer tekan ati. Ya mergo kulino janji-janji. Ya, piyai papat bareng dibareng karo Mbak Wahyu. Neno neno terus digedruke, Mas. Seneng umbar janji. Neno neno. Yuk. Yeah.